dialange cilik ata omben Aku Putri Kakung Pur Hiyo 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 Sinden sing gemene wektu sisan gawe tak aturake karo Bu Sri tebih saking Surabaya Bu. Kula mayang teng Ngawi jenengan nusul wingi teng Karanganyar nggih nusul gek sekalian nyewa mobil wingi teng Madiun ya nusul kok nusul terus to Bu nanggape kapan ora mboten dipun tresnani kula pun matur nuwun monggo Bu Kesi Rahayu istriku tersayang. Oper Pak Dalang. Sik to urung oper ora. Sik kene sik lagi dirasake kok wis oper ora. Lho jare pengen ngrasake Mbak Elisa. Ya ana nggone dhewe-dhewe lek sing klasik iki jenengan. Nek lek ngangge goyang-goyang niku pancene Mbak Elisa. Dadi ana nggone dhewe-dhewe Bu Kesi. Mbak Elisa curba, Bu. Larso. Le, anakku gelar pamayang. Mas Larso wis ngene lho jan. Gelar. Sesuk lek ndalang sampean lek cedak sinden aja nakal lho ya. Aja kaya bapakmu ya Le ya. Biasane ngono lho Le, dadi dalang ki ujiane abot. Sampean wis siap tenan dadi dalang? Nggih. Enek sinden ayu pengen ngelirik, tak jewer kupingmu pendeke tenan. Heeh. So lek anu wayangan rasa ngangge sinden Le. Sindene lanang wae. Lanang wae. Lanang wae. Engko tak sambatke. Mangkene Pak Muji. Aku lek anak lanang iki pamane karo gelarnya Mbak SMP nu rekake ya saiki ngangge apa jenenge iki minyak wangi. Nganti nek bapake entek. Wis sajake rekake ya wis mulai tebar pesona ning sekolahan. Le sik SMP aja kaya ngono. Pakmu mbiyen SMP ora ngerti apa-apa lho Le. Wong dijak rabi karo mbokmu tak rawangi nangis kejret. Ayo. Ora percaya. Ya. Rasa Nun sewu bapak-bapak ingkang tasih kepareng wungon. Kangen apa mboten kalian kutut manggungi sinden Kesi? Alhamdulillah, sik kangen lho Bu Kesi kaya ngono kuwi. nggih, matur nuwun. Kula ugi nderek ndedonga
tembang kutut manggung menika kula kentunaken dumateng keluarga besar Bapak Mayor CPM Mujito sekalian Ibu Sri Wahyuni pangajap ing dedonga mugi-mugi tembang kutut manggung menika saged dadosna kirim donga dumateng Eyang almarhumah Ibu Minah. Nggih. Mugi-mugi Mbah Minah manjing wonten kasuwargan tentrem ayem nyanding mirengaken tembang kutut manggung. Lho, mireng lho, Pak. Nggih. Mau pun ngingok kula Mbah Minah. Saenak. Nderek kula pripun? Mboten, Mbah, mboten. Panggungan kula tasih kathah. Sinden-sinden sik arep njaluk haiis. Selek tuku haiis gitu. Engko terus digawe kae apa iki kursine kaya pilot ngono kae. Aku sok terus melu neng kono. Ayo jalan Pak Rohadi. Cocok tenan dadi sopire ya senggel kowe Pak Rohadi. Jomblo kae. Wis pokoke alon-alon dhisik nggih. Iki tak sewakne lho Den sinden. Alon-alon dhisik. Ya Bu. Apa iki? Mbah, lali aku bilang. Neng plang. Eneng pelah. Ha ha. Ha ha. Ongkekke Bu. Kula riyen niku saestu Bapak Ibu Pak pepunden kula Pak Mujito niku jaman tasih gandrung-gandrunge kali Bu Kesi angger nusul Pak Anom Surata ngoten Bu Kesi nembang kutut manggung ngoten niku kula niki nyapa kok iso kringeten dhewe ngoten lho gumun. Wah kula pun batin mendah kaya apa aku sulek ndalang terus duwe bojo siden kaya ngono kuwi. Tangis kula kalian Gusti Allah menika dipun ngijabahi alhamdulillah sampun kelampan kula mengku sinden Tulungagung Kota Marmer nenggih Ibu Sukesi Rahayu. Sanelok tenan niku kemurane Gusti ingkang nyipta jagat ngantos kados mekaten menika. Dados menawi kula sok njalaki Mbak Elisa ngoten niku janjane nggih mboten guyon niku jan guyon jane ngoten niku mengke men suasanane niku men saya hidup ngoten niku saestu nggih. Dasar dalang wis maklum. Mula asine aku ora setuju lek anakku dadi dalang. Samarku lek ya kowe njarake sinden. Sinden, aja lho ya gele ya. Ibu arep bahagia harus bapakmu ngono kuwi lho Le. Mbok isine anak-anakmu lanang gelar ambek rangkung ka lho. Sesuk ning omah sampean diprotes lho karo cah loro. Pak mbok aja njarake sinden-sinden mesakne ibu lho Pak. Sing ngomong sapa rangkunge mbiyen ke aku njaraki niken salindri genah Pak lanjutkan Pak. Nggih. Ayo Bu. Anggunge Saged istirahat riyen Bu Kesi. Yo disambung Umi Hafifah. Manggung nadyan tok wirung kulino nganggung nikutut. Ayo. Sinau dhisik. Siap. Sinau nembang no maksude. Nggih. Made in saking Pulung Ponorogo. Ayo iki domestik iki. Pak Ji. Kembal, Guys. Kang. Kembal, Guys. Kang. Ya, Guys.
Wah. Kang Lukis kenal. Kang Ayo Sim, ganti kowe Sim. Kang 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 Kula mboten salah, Haji Mas nggih mboten salah, lukis nggih mboten salah. Sing salah niki rezim. Ayo. Nggih. Jos, ya Umi Afifah kok suarane melengking. Terus Nduk, nek Nduk. Mangga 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 Oh hehe ho. mangga mangga Oh hehe ho. mangga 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 Neng jaten gong neme saiki wis loro. Perunggu sitoke wesi. Kena iki Ora apa-apa iki. Nyepaki rambu. Ha iya iki. Kok ora ombake ya, Bu. Ngur. Apike ngono kuwi lek jaranan, Pak. Oh iya. Ora apa-apa. Nah, tantukmu. Ayo. pinaraing Mas tak kira lek Pak Gareng munggah lho iki mau nggih. Matur nuwun nggih. Gandeng aku karo kowe iki ditimbali karo Bapak Mayor Mujito. Ayo, sugeng lenggahipun Bapak Mayor Mujito. Ngono. Sugeng lenggahipun Bapak Mayor Mujito. Bapak Mujito langsung mantuk. Terus astane iki mlebu ning sak. Kukur-kukur. Yo mlebu gending ayo. Wengi yen bapak ketut nang Walolo. Mas gadis bicarane. Aku Putri. Nak dianto wis parak esuk aja nganti nyuda semangate. Ya, senggakne baleni meneh. Yuk, wiraswara. Yo, sinden kabeh. Cik, ro, lu. Nggih nggugah semangate sedaya para penonton ing tasih jenak pinarak. Nggo kula nyuwun partisipasi nggih tombo adem sing yuk sinden kabeh, sing yuk kabeh para lenggah, kabeh para penonton. Kersa nggih, Pak? Kersa, ingkang kersa kula dongaaken mugi-mugi tambah kathah rezekinipun. Sing yuk sinden yo penonton. Jiro lu. Nonton? Sinden saanane tepuk tangan untuk penonton Ponorogo luar biasa. Diwalik men ora gosong. Sing yuk sedaya para penonton sing yo niku sindene. Yuk niku sedaya para lenggah sing yo sinden. Melih nggih Pak nggih? Nggih.
Ji ro lu yuk. Dan numpak tronton momot gabah kabeh penonton muga-muga barokah. Dan terima kasih. Kembali Bu Kesi, ayo Mbok Genti, Mbok Genti. Ya Bu. Aku tute dialange cilik. Ata omben. Aku. Putri. Kakung. Sinden gawe penonton piyayi nyeni kabeh kok ya kota reok kok ya luar biasa ngomben terus segone teko kok pinter ya Mas ladene ngepaske heeh bar ngombe lak mangan ya Bu Kesi ya nggih pas banget. Terus lek mlakune alon-alon timlik. Matur nuwun dumateng kadang-kadang juru ladi Karang Taruna ing ringin mriki sembah nuwun. Elok temenanan kopen tenan bengi iki matur nuwun Pak Mujito katresnanipun dumateng kula sak kanca. Mugi-mugi dados amal kesaenan panjenengan anggenipun tansah paring kamulyan dumateng para seniman. Nggih. Yuk, oper. Ayo, coba. Mangan, Nggih. Pakan. Kon dhuwur, Minir. Ayo. Hatta pakan. Yuk. Kutute kuwi ata pakan Putri. Ala bapak nganggo mandek. Mang tutup Bu Kesi. Cahyat mojo.
Alhamdulillah nadyanto menika tembang cara lawas parandene tasih dipun tresnani kalian sagung para warga masyarakat ing Ponorogo. Mila kula ngaturaken panuwun menawi Bapak Mujita mesti kelingan panjenengane menika le mirsani wayang, le mencermati wayang niku wiwit alit. Nah, mila nggih mboten aneh mboten mokal teng wayang niku komplit. Tembang-tembang ala sekarang sing jadul sing klasik pokoke komplit niku matur nuwun.